Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun nyumerepi sih katresnan dalem Gusti lan tuntunan dalem lumantar sabda-sabda ingkang kula panjenengan pirengaken saben-saben kula panjenengan nderek misa utawi nggih mirengaken renungan-renungan kula lan renungan sanesipun wonten ing YouTube lan media-media sosial sanesipun. Awit sabda dalem Gusti menika sabdaning sih ingkang nuntun kula panjenengan marang kawilujengan. Dinten-dinten kala wingi sabda dalem Gusti paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih panjenengane akarya kawilujengan marasake tiyang sakit, ngluwari tiyang sing kabondo ing dosa lan memala, paring tetedan dumateng ingkang kaluwen lan ngleremake maneka warni prahara. Dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih panjenengane menika Sang Mesias ingkang dipun kersakaken Allah paring luar marang sedaya titah supados estu ngalami kawilujengan dalem. Tiang-tiang ingkang mireng lan ngakeni panjenengane estu ningali pakaryan kawilujengan dalem. Mila kula panjenengan nggih katimbalan kados pundi tansah tinarbuka melek tumrap pakaryan-pakaryan kawilujengan dalem ing gesang kula panjenengan. Supados menapa anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang ing alam donya menika lajeng nggih tetep ngraosaken ngalami panunggilan kalian Gusti sing tansah makarya ana ing uripe awake dhewe. Sang Immanuel, Allah beserta kita. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 50 ayat 11 ngantos dumugi 21a. Nalika samono Gusti Yesus tinuntun ing roh kondur menyang Galilea, dene asmane wus kasuwur sak wilayah. Gusti memulang ana ing sinagoga-sinagoga lan diurmati ing saben wong. Gusti uga rawuh ing Nazaret, papan anggene digulawentah. Dinane Sabat mlebet ing sinagoga kaya adat sabene. Nuli jumeneng perlu maos kitab suci. Gusti dicaosi kitab Nabi Isaias. Gulungan kitab dibuka, banjur maos perangan kang muni mangkene. Roh ing Pangeran tumedhak ing aku dijebati lan kautus awewarta bungah marang para miskin, ngabari luar para tahanan, asung weruh wong-wong buta, bebasake kang padha katindes, ngundangake tauning sih kawelasan dalem Pangeran. Rampung maos, kitab digulung, diparingake sing padha ngladeni.
Gusti nuli lenggah lan kabeh wong sak sinagoga maspadakake panjenengane. Gusti wiwit ngandika, dina iki sabdaning kitab suci kaleksanan trep kaya sing kok rungu. Kabeh padha benerake sabda dalem lan padha gumun marang sabda penuh ing sih kang mijil saka tutuk dalem. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus anggenipun makarya boten namung ing Kapernaum, ananging lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan wawasan bilih Gusti Yesus nggih makarya ing Galilea lan ugi dumugi ing Nasaret, papan rikala digula wentah jamane isih timur. Lan pranyata ing mriku asma dalem wis kasuwur lan saben tiyang ngurmati panjenengane. Awit menapa salah setunggal sing dipun cariyosaken Injil mirungganipun ing pungkasan kala wau kabeh padha benerake sabda dalem lan padha gumun marang sabda penuh ing sih kang mijil saka tutuk dalem. Wonten ing tembung sanes kula panjenengan tepung kalian istilah mulutmu harimaumu. Yen tiang-tiang Jawi ngendika ajining diri kuwi saka wedaling lathi, ajining raga kuwi saka dusana. Menapa ingkang dipun ngendikaaken simbah-simbah jaman rumiyin nuntun kula panjenengan anggenipun ngendikan omong menika ya kudu dipikir tenanan. Tembung-tembung sing awake dhewe pigunakake menika ya kudu dipilih sing pas. Mila yen kula panjenengan ngakeni ngendika migunakake basa Jawa dibandingke migunakake basa Indonesia, awake dhewe luwih kendel, luwih wani migunakake basa Indonesia. Merga apa? Nek migunakake basa Jawa mengko bisa-bisa kleru utawa jangkar utawa malah ngalem-alem ngapik-apik awake dhewe, ngluhur-ngluhurake awake dhewe. Umpamane kula sare bapak adus. Nah menika yen dibahasake Indonesia ora masalah. Saya tidur, bapak mandi. Ning nek tumraping tiang Jawi kula sare bapak adus, menika klentu, menika jangkar, menika ora ngurmati. Merga mbahasake awake dhewe kula sare yen lumrahe ya kula tilem, kula bubuk, bapak siram. Ha menika tembung sing sae, tembung sing pas. Yen awake dhewe nganggo tembung-tembung sing ngasorake awake dhewe lan ngluhurake tiang sanes. Bapak sare kula adus, bapak dahar aku mangan, bapak nembe siram aku gek adus, bapak nembe dahar aku gek mangan. Nah umpamane mekaten, sabda dalem Gusti menika estu adamel kasengsem kathah tiyang. Lan sabda-sabda menika ingkang asung luar, asung kekuatan, asung motivasi tumraping tiang-tiang sanes saengga kala wau trep kalian ingkang dipun wartosaken Nabi Isaias ing kitabipun. Para miskin estu lajeng ngraosaken bungah, wong-wong sing nembe dadi tahanan ngraosaken luar, wong sing wuta bisa dadi weruh, wong sing katindes bisa ngrasakake kamardikan, lan tiang-tiang estu ngraosaken Allah sing penuh ing sih kawelasan merga saka pangandika dalem Gusti, sabda dalem Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan sami estu ugi saged ngraosaken bilih sabda dalem Gusti menika nuntun kula panjenengan sami ngambah kawilujengan.
lan kula panjenengan sami anggenipun ngendikan, monggo nggih bangun wawan pangandikan kanthi tembung-tembung sing positif, tembung-tembung sing sae marang tiyang sanes. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.